Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bocah sing sik cilik utawa pembantu mlebu metu gak apa-apa. Tapi waktu subuh, zuhur, isya harus permisi. Lelek wis gede jam berapapun masuk ya kudu permisi. Wa ammalan anapun ila balagha nalika wis baligh nalika wis tumeka sapa haula il atfalu iki bocah cilik mablaghar rijal tumeka ing umur orang dewasa. Fa'allimu mongko podo mulango sira kabeh hum ing atfal mulang al adab sami ing adab kang luhur Allah yadkhulu yaiku yen to ora podo mlebu sapa sing wis balik mau alaikum atas sira kabeh illa kejaba ba'dal istizan sause permisi kama umiro kaya kang wis den perintah sapa alkibaru wong-wong tuwa mingkoblu sebelumnya. Wadzalika utawi mengkono dikongkon istizan permisi wong wis gede-gede wa yahdzalik iku adabul Islam tata kramane agama Islam allazi rupane adabul Islam yang bagi kang patut an yatamassaka berpegangan bihi kelawan adabul Islam sapa al mukminuna wong-wong mukmin. Wa amman nisa'u anapun utawi wong-wong wadon ala ajaizu kang wis tuwa allati rupane ajaiz la yarghabna kang ora padha kepingin ora padha seneng fizawaji nikah malih walayat mau lan yo ora padha kepingin arrijalu wong-wong lanang ora kepingin fihinna menikahi ajaiz wis tuwa gak berminat yo gak diminati liki barihinna krana wis tuwa banget ajais mau waqad inna ajamat halih teman-teman wis ilang fihim dalam diri mereka apa sing ilang dawafi'us syahwati piro-piro dorongan syahwat wal fitnati lan fitnah wal ighra'i lan menggoda wis enggak kepengin menggoda enggak pengen digoda ora syahwat mulai wis tuwek nemen fala haraja mongko ora apa-apa wala junahalan ora ana dosa alaihinna atas ajaiz ora dosa an yadhna yen to melepas menanggalkan sopo ajaiz ba'dha siyabihinna sebagian dari baju mereka karija koyok to selendang ka usah selendangan wal jilbab lan koyok to jilbab baju jubah besar wa yadharna lan podo tampil sopo ajaiz amamar rijal ing ngarepe wong-wong lanang bimala bisihinna kelawan baju-baju mereka al-mu'tadati kang wis dadi kebiasaan allati rupane malabis mu'tadah la tulaffitu yang tidak mengundang perhatian intibahan ing perhatian wala tusiru dan tidak membangkitkan syahwatan ing syahwat. Padha nang ndi bocah-bocah kok sepi. Wa idza balagna
lan nalika nemen-nemeni sapa ajaiz fit tasatur ing dalam menutup aurat wa ta'affuf dan berusaha menjaga kesucian diri wala bisna lan tetep nganggo sapa ajaiz al jilbab ing jubah wis sepuh sik tetep nutup aurat full gawe jilbab gawe selendang terus gawe baju kurung besar atau jubah padahal gak ngono ya gak apa-apa tapi sik tetep kepengin menutup full allazi rupane jilbab talbasu kang biasa nganggo hu ing jilbab sop asyabatu bocah-bocah enom minan nisa dari kaum perempuan. Nah lek wis sepuh sekalipun tetap kepengin nutup aurat full fadzalika mongko utawi kang kaya mengkono mau iku khairun luweh bagus lahunna bagi ajaiz wa akramu lan luweh mulya wa azka lan luweh suci luweh bersih indallah miturut Gusti Allah wa athhar tegese luweh suci wallahu utawi Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah khafaya an-nufus ing barang-barang yang tersembunyi di dalam hati wa mujazin lan bakal bales sapa Allah kulla insanin ing saben-saben manungso bales alama atas apa-apa qaddama yang telah dia kerjakan fattaqu mongko padha wedya sira kabeh hu ing Gusti Allah kene Mas longgari kiki longgari fattaqu mongko padha wedya sira kabeh hu ing Gusti Allah wajatani bulan padha ngadohono sira kabeh suhtahu ing bendune Gusti Allah wa iqabahu lan siksane Gusti Allah. Sababun nuzul utawi iki iku tentang sebab tumurune ayat. Awalan ruya den riwayatake apa sing ruya anna Asma'a binta Abi Marsad iku dakhala masuk alaiha ke ruangannya Asma sapa sing masuk gulamun budak kabirun kang wis gedhe laha budak miliknya Asma oleh masuk fi waktin ing dalam waktu karihat kang ora seneng sapa Asma tuhulahu ing masuknya si budak sing wis gedhe mau ya mene masuk gak kadek notok lawang terus wonge pegel fa'atat mongko nekani sapa Asma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat banjur matur sapa Asma inna khadamana setuhune para pembantu kami wa ghilmanana dan para budak-budak kami iku yadkhuluna padha mlebu sapa khadam lan ghilman mlebu alaina ke ruang kami fi halin ing dalem tingkah kahanan nakrohu kang sengit sapa kita ha ing hal masuk jam-jam tertentu karena gak enak masuk di jam yang itu mengganggu privasi seseorang fa'angzala mongko nurunake sapa Allah taala ayat ya ayyuhalladzina amanu liyasta dzingkumul ladzina malakat aimanukum. Waruwiya lanten riwayatake an Muqatil bin Hayyan annahu setuhane Muqatil iku kala ngucap sapa Muqatil balagna wis tumeka ing ingsun apa sing tumeka cerita anna rajulan setuhane wong lanang suwiji minal ansor saking sahabat ansor wa mra'atahu lan bojo wadone rajul namanya
Asma binta Abi Marsad sona'a gawe sapa rajul lan imra'atahu lin nabi kanggo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gawe ta'aman ing daharan iki akeh sing bolong aja mbulek ning kono gawe ta'aman ing panganan faqalat ngucap sapa asma ya Rasulullah ma akbaha hadza betapa tidak baiknya hal ini. Apa yang enggak baik? Lah mosok di jam-jam yang kita harus menjaga privasi kita, budak-budak yo mlebu ruangan saenake dhewe tanpa permisi. Betapa tidak baiknya ini. Innahu sungguh ayat qulu benar-benar masuk alal mar'ah pada seorang perempuan wa zaujiha dan suaminya sapa sing masuk ghulamuhuma budaknya rajul dan mar'ah wa huma halih utawi suami istri iku fi thawbin wahid sedang ada dalam satu baju oleh mlebu bi ghairi iznin kelawan tanpa izin fa anzala mongko nurunake sapa Allah fi dzalika tentang kasus itu nurunake hadil ayata ing iki ayat yakni memaksudkan pihak kelawan iki ayat al abida budak-budak lanang wal ima alan budak-budak wadon waruya lan den riwayatake anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ba'asa ngutus sapa rasul ulaman ing bocah cilik minal ansor saking sahabat ansor yuqalu den arani lahu bocah cilik mau mudlij diutus ila Umar sowan marang Umar ibn al-Khattab oleh sowan waktu zuhirati ing waktu zuhur wayahe sare istirahat koyo lolah bocah cilik tekong bocah cilik nuwun wis enggak ngerti waktune istirahat bocah cilik lihat kanggo ngundang sapa nabi hu ing Umar fawajata mongko nemoni sapa gulam hu ing Umar naiman halih sare qad aghlaq teman-teman mengunci sapa Umar alaihi atas Umar al-baba ing lawang fataqa mongko notok alaihi atas Umar sapa al-ghulamu bocah cilik mau notok al-baba ing lawang fanada banjur memanggil-manggil sapa gulam hu ing Umar wa takhallalan mlebu sapa gulam fastai kozo banjur tangi sapa Umar wajala salan lungguh sapa Umar akhirnya ono aurate kebuka fangkasafa mongko dadi kabuka minhu saking Umar apa sayun sedikit dari auratnya faqala ngucap sapa Umar waditu aku ingin anallaha setuhne Allah iku naha melarang sapa Allah abna'ana anak-anak kecil kami wanisa anak perempuan-perempuan kami wa khatamana dan para pembantu kami mbok yo dilarang anak dukhuli sowan fi hadis saat di jam-jam ini illa kejaba biiznin harus dengan izin sumantalaqa banjur budal sapa Umar ila Rasulillah menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawajada Umar lalu mendapati hadil ayat ini qad unzilat usden turunake ngetop Umar mengusul mbok yolah ono ayat yang diturunkan
melarang sowan jam-jam segini. Itu Umar sowan kanjeng Nabi, ayat sudah diturunkan. Jawab langsung. Itu masuk kategori muwafaqati Umar. Umar ngomong turuti. Itu muwafaqatu Umar. Top Umar. Koyok-koyok lamun usul iki ngene turuti karo pangeran Umar. Biyen ana ayat turun, moro-moro Umar ngucap fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Turun tenan. Kalimat itu nutup ayat fatabarakallahu ahsanul khaliqin itu. Namanya apa? Muwafaqatu Umar. Fakharra mongko tersungkur sapa Umar. Sajidan halis sujud syukur. Oleh sujud mau syukron korona mensyukuri lillahi marang Gusti Allah. Qala dawuh sapa Al-Alusi Imam Al-Alusi. Wa hadza utawi iki lho padha nang kene jebake. Iku ahadu muwafaqati ra'yihi shaib. Salah satu dari contoh hal-hal yang mencocoki dari pendapat Umar. As-shaib pendapat yang tepat itu mencocoki lil wahyi maring wahyu. 1-2 pendapat usulan sing tibake cocok karo karepe Gusti muwafaqatu Umar radhiyallahu anhu. Talisan yang ketiga, warwi alanten riwayatake warawa sapa Ibnu Abi Hatim Anisati annahu qala kana was'onu sapa unasun wong-wong min ashabi Rasulillah saking biro-biro sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuk cipu seneng wong-wong sahabat mau an yuwaqi'u yanto ngumpuli jima nisa'ahum ing bojo wadone fi hadis saat di jam-jam ini. Jadi sahabat itu kadang seneng kalau kumpul itu menjelang subuh atau menjelang zuhur, sehingga setelah kumpul siram terus berangkat jamaah. Mereka enggak seneng jam-jam yang sangat private itu, terus moro-moro ono arek melebu tanpa izin. Vertasilu banjur podo adus, semaya khruju banjur podo metu budal ila sholati maring sholat jamaah. Fa amara mongko perintah hum ing mereka sapa Allahu Allah an ya'muru agar para majikan itu memerintahkan al mamlukin ing para budak wal ghilman ya tegese para budak Allah yadkhulu yanto ojo podo sowan alaihim atas para majikannya fitil kasaat di jam-jam subuh zuhur isya ila kejaba biiznin dengan izin. Fadzalika utawi kang kaya mengkono mau ikulah qaulu firman Allah ya ayyuhalladzina amanu liyasta'zinkumul ladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul huluma. Al-latifatul ula utawi hikmah yang pertama yaiku qauluhu ta'ala minkum utawi dawi Allah minkum iku yadullu nuduhake apa lafat minkum ala annal murad bahwa sungguh yang dimaksud bi dengan lafat minkum iku ala atfalu bocah-bocah cilik minal ahrar dari kalangan orang-orang yang merdeka. Di anna Allah qad dzakaral abid karena Allah sudah menyebut budak laki-laki wal ima lan budak perempuan. Biqauli dengan firman Allah malakat aymanukum. Summa aqaba banjur ngetut mbureni zalika ing mengkono-mengkono lafat apa tadi? Oh lam yablughul huluma minkum. Summa kemudian aqaba menutup sapa Allah zalika kalimat lam yablughul huluma ditutup dengan kalimat minkum fatalat mongko nuduhake apa hadil muqabalatu
iki muqabalah nuduhake ala annal murad bahwa yang dimaksud bi dengan istilah lam yablughul hulum yaiku asgharu bocah-bocah cilik minal ahrar dari kalangan orang-orang merdeka. Al-latifatu tsaniyah qauluhu ta'ala salasa marrat laisal maksudu bukan yang dimaksud itu al-isti'zanu salasa marrat kula nuwun ping 3 bukan, tapi yang dimaksud itu 3 kali waktu, bukan 3 kali nodok lawang. Ya. Wa innama akan tetapi al-muradu utawi kang den karepake, ayo cah aja bubuk ayah ngaji, terus aja ngrundel ya, ngaji sing ikhlas ben oleh ilmu. Terus lah iso tumbas kitab ya ben nyemak, nek gak nyemak turu ae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innama akan tetapi al-muradu utawi kang den karepake bi dengan istilah salah samarrat iku fi salasi awqatin telung waktu, bukan notoke ping 3 tapi telung waktu. Bidalili zikrihi kelawan dalil oleh menyebut Allah al-awqata ing telung waktu mau ba'da sawise kalimat mau. Kayaknya apa to kok ndelak-ndelek iku dah. Az-zahirah yaiku waktu zuhur, wal isya waktu isya, wal fajr lan waktu subuh. Wa hiya utawi 3 waktu iku awqatur rahah, waktu-waktu wayahe istirahat. Wan naum lan wayahe turu. Wis gedhe lho cah sampean kok durung peneh iki piye. Mene-mene aja ngono lah ya. Cah, noto awak kok ora iso. Waktu-waktu istirahat, wan naumi lan waktu ayahe turu. Jadi kudu permisi. Qala dawuh sapa Abu Sa'ud wa ta'biru anil awqat utawi pengungkapan bahasa anil awqat tentang waktu diungkapnya dengan kalimat marrot. Ambalan nyebutnya kok enggak 3 waktu, tapi nyebutnya 3 kali. Nah 3 kali yang dimaksud 3 waktu. Lil idzan kanggo memberi tahu bi anna madar wujubil istidzan bahwa patokan tentang wajibnya permisi iku muqaranatu tilkal awqat oleh barengi telung waktu mau limururil musta'zinin lewate bocah-bocah sing njaluk izin bil mukhatabin kelawan wong-wong sing den dawuhi la angfusuha bukan waktu itu sendiri. Jadi ini disebut, nyebutnya bukan 3 waktu, tapi 3 kali. Kenapa? Sing penting itu bukan jam itunya. Sing penting itu ketika jam itu, ya, enek sing arep sowan, ono sing di sowani podo. Barulah wajib nodok kula nuwun. Jam-jam itu pun nek gak ono wonge ya enggak harus izin nang omah kosong jam itu. Assalamualaikum. Iki lapo zamane notak assalamualaikum omah kosong. Perintahe dikongkon subuh, zuhur, asar, kongkon apa tadi? Permisi. Ya permisi tapi yang dimaksud itu 3 waktu itu ketika berbarengan sampean arep sowan sing disowani ya ono. Nek sampean arep sowan Paman yo ngerti sing disowani ya meniki sik kerja, sepi ra enek. Ngerti omah suwung pancet notok ya assalamualaikum. Jerene jam zuhur dikongkon notok. Iya notok tapi lek enek wong. Sowan lek enek wong. Dan mungkin ada orang-orang tertentu punya kebiasaan menjaga privasi pas kumpul bojo.
itu tidak pada 3 waktu itu. Bisa jadi orang tertentu karena repot, kerja pabrik kena waktu ini, sip-sipan waktu, kepaksa dia kumpulnya sekitar jam-jam asar. Jadi kebiasaan wis. Nah, jam-jam asar sampean kudu notok pada orang itu. Jadi sing pokok itu itunya, bukan kok saklek kudu jam iki lek di luar iku gak usah notokno ora mestinya. Al-latifatu tsalitsah qauluhu ta'ala wa hina tad'una thiyabakum minadh-dhahira ketika kalian melepas baju pada waktu zuhur sarahan jelasake sapa Allah fi hadzal waqti iki waktu bi khal'i thiyab kelawan oleh nyoplok baju, melepas baju. Wa huwa utawi jam-jam kini zuhur iku waktu qailulati, waktu qailulah, tidur siang. Qailulah itu fi'il mandinya qala. Qala yaqulu ngucap, qala yaqilu tidur siang. Wa abbaro lan mengistilahkan, mengungkap sapa Allah biqauli kalawan dawe khina tad'un nalika sira kabeh melepas baju lil isyarati kanggo menehi isyarat ikillati zamaniha isyarat marang sedhithike waktu qailulah enggak sampai berjam-jam istirahat siang paling ya sak jam walam yadhkur lan ora nutur sapa Allah wan asyab ing kalimat melepas baju fil waqtainil akharain pada 2 waktu yang lain. Jadi yang istirahat isya tidak dibarengi kalimat melepas baju. Istirahat subuh tidak dibarengi kalimat melepas baju. Tapi istirahat zuhur dibarengi kalimat melepas baju. Umumnya zuhur memang satu sumu. Umpamane Lamongan, Surabaya, kadek waya istirahat, kelambi cep lepas, cantolne turu zuhur. Nenek subuh, ya malah adem mas, mosok malah melepas baju. Ya, begitu juga isya wis mulai adem. Ya Quran ini kadang ya begitu, menyebuti sesuai dengan situasi. Wa fi dzalika isyaratun hal itu di situ ada isyarat ila anna amrahuma zahirun bayyinun bahwa perkara waktu isya dan subuh itu jelas ya terang la yahtaju ila tasrih tidak perlu keterangan langsung fa idza kana waktu dhahirah la yahillu dukhulu fihi illa ba'dal istizan kalau waktu zuhur orang enggak halal sowan di situ kecuali setelah permisi fa waktu isya maka waktu isya wal fajri waktu subuh min babi aula masuk kategori kias aula maksudnya nek zuhurai kudu notok mas apa maneh isu nah isu maaf kadang-kadang wong sik keteen tas tangi turu dalam posisi enggak siap menerima tamu wong jam 4 mas jam-jam sakmono gak notok ya kebacut wong zuhur dikongkon notok apa maneh jam-jam subuh yang begitu itu namanya kias aula li'annahuma krono setuhune waktu isya dan subuh iku waktul khuludi ila rohah, waktu persiapan istirahat, wa naumilan turu, wa takasuf, utai buka ngaurat, fihima, dalam 2 waktu wayai persiapan turu, iku gharibun wis lumrah, sing subuh waktu tas tangi turu, sing isya waktu arep turu, umume klambine
cepot ya. Al-Latifatur Rabi'ah Al-Fatihah.